kok malah dipotong 50 mijete. Nyapo ngurung sampai kok mandek nyapo. Nyapo Mbak Jen. Nyapo jem. Ih. Iu. Ora lho, Dik. Lah nek kok ngene piye? Lah njalukmu piye to, Dik? Awak dhewe ra ya biasane ngono kuwi. Ora biasane. Lah piye? Biasane lho. Dik, terus kuwi kuwi kok ngene contoh. Sing tuwa entek contoh sik. Tuwa ada di pundak bisa. Disumete dupa. Kowe iki wis tak omongi. Nek karo jeprit aja ilang iki. Giras Dik. Langsung jegak banteng ngono lho. Ya kowe contoh nang dhisik to. Contohane dadal. Oh, adine iki ora ngerti arek njok. Oh. Tak omongi. Nyapa di dunyatan lah mbok deku dhewe. Lah mau jaran mau contoni sing enak ngene langsung tewu banteng Lah jare. kuwi iki ora apa-apa. Lek kae mau mbok deku dhewe lha ning kene aku dicumpik. Roh ora ditiwas dalane ra sido diaspal. Ora ora ngono kuwi, Gus. Sapa? Ya, Ki anake sapa nek iki? lho. Sapa ngongkon ngalih? Kowe ditanggap dienggo met-metan. Ngene iki lho. Telo druwo. Aku ya bisa, Gus. Ayo dianu yo. Piye? Kon ngadreki wong loro. Ya Bu Wit. Ya. Oh, jujul mau. Ya, Aku ki mau krungu Bang. Hah? Ilham. Tibakna jenengmu ning kene sing ngoprecet to. sapa? Sing ngoprecet Oh, ngawur, Mbak Fitri. ora aku ki krungu kok buri to. Tibakna gandane sing ngoprecet nenek. Tak omongi Bang Ardi. Mak, adewe anak-anakane sing ngowake ya. Bacon kae.
Jangan aku neng omah terkenal Gus lho. Gus gendeng. Bo. Utangnya ya. Bo. Ayo. Dalan ini. Makasih ya, Bu. Mau rumah saku 50 tok susuk satu. Mau satu susuk 50. Iki bayar utang, Gus. Bayar utang iki ki. Nang dicatet engko. Siapa? Oh. Halah, entek iki lho. Wis tak omong rasa delok riak ngeyel. Piye? Aku delok. Ya ora apa-apa dosane kok. Ya. Ya ora usah izin ngono Ya. kuwi. Oh, bojo ning omah nek kene. Iya. Alah dhewe kudu. Apa dhewe dadi wong lanang iki. Anak gagah no, Dik. Oh iya apa iso. Wayahe ngedrek yo ngedrek. Ngedrek. Lah iya. Anak wong wedok. Ngono. Iya to. Lah kopiku sapa kok ngurusi? Ayo. Yo Gus, wae tampil Gus. Yo. Ya ngono lho Gus, aku ki seneng nek ngono kuwi. Ya, ada waktu Dek, siane wis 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 ready. ready. Alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Tak dongakne masyarakat Kaponan khususnya sing rawuh punika tak dongakne sehat seger waras. Amin. Tak dongakne rezekine padha akeh. Sing sakit mugi sakite diganti sehat. Amin. Mugi-mugi utange do lunas. Amin. Mugi-mugi padha iso munggah kaji. Dalane mugi-mugi nang ditandani. Ora. Merasa dandani ya stream ini. Ya, ayo, Dek. Saiki wayahe Jaladang tukang kenal. Ya, Jaladang nyakot terop.